kanca ayo kanca kanca sing bayena kanca sambrono ayo mokon desa lawang kowe sing marah-marahi lawang kowe sing marah-marahi mentah saka toko minggir mas minggir mlipir mas mlipir lo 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 apene jali oh yes nyawang motor putih ya dolangon bebek ilang kabeh aku metu jedidit nyunake melu berkah marang para keluarga ing desa Kebon Manis sakmuse aku melu nyunake berkah pangestu marang keluarga agung ing desa Kebon Manis aku nembang sak cengklengan tembange nek cara mbiyen cara kuno ki darani campur sari kanggo gamelan ya ngene iki aku njedul sore-sore neng latar karo sindene terus waranggana mangsuli rame-rame tetembangan rodalange kanca ayo kanca kanca ayo kanca sak piturute coba putri dadi saka tapik ketan ki mau dadi deling-eling cok nek aku ngacung munggah piyai kakung Dun Piyayi Putri. Yo, deling-eling cok, waton munggah apa lan? Cok, yo. Agung, nek medun Putri. Putri, deling-eling waton ngatung kuwi lah. Lah, yo. Deling-eling cok, nggih. Waton munggah Piyayi Kakung, medun Piyayi Ojo ngajari melok Saka kula candhak kapas trek pitik menol-menol. Petruk metu jedidit nyuwun diparingi. Kula tak nyuwun diparingi nggih, Mbak. Nyuwun pareng to, Mbak. Mbak Ayu nyuwun pareng to. Wah. Truk apa? Kowe nyuwun diparingi aku mandang aku nyuwun kok meneng ae. Apa sing ngapake-ngapake ora bisa. Kula nyuwun pareng to, Mbak. Nyuwun sewu. Pareng neng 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 nong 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 tenan to. Petruk nembang sore-sore ning latar karo sindene. Coba wingi aku tak takon ya. Kakang Mbak Yujo